kaya sinenggal atiku luwih tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kaya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen dipisahke gawe gelo ati salawase so goleki bot abote kepengin ketemu senajan ado taparane mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kaya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen dipisahke gawe gelo ati salawase so so ha ha so
aja. Nggih, Kang Mas. Saya wengi ya saya gathuk para pandemen lan besan ya padha siaga ing gati nggih. Nggih, Mas. Lah cocok. Pripun? Niki wonten pamundutan bapak-bapak ingkang lenggah. Oh, nggih. Menika secara ya bersama minta hanya satu lagu. Podang Kuning. Podang Kuning. Mriki seneng permanukan ngoten to, Pak? Iya. Niki ya larang, Nduk. Oh, alah, Podang ngaten. Kuning. Nggih monggo niki mangke Bapak ingkang nembe rawuh nggih niki mangke ugi Oh Mbah Priwo mangke mbok bilang nggenipun dahar sampun paripurna tasih manggahaken kepareng jengkar saking papan palenggahan. Ugi mbok bilih menika bapak-bapak ingkang pinarak wonten wingking Pak monggo. Pak Priwo kanthi bil barokahipun kepareng jengkar saking papan palenggahan. Sing tak sayang
Monggo niki mik dalem aturaken Mbah Brewok gendhingipun biasane wonten niki lho monggo. Kelas tom niku nggih. Ya, ngoten. Monggo. Yo paring kelipur dalemipun Bapak Parno ngoten kados biasane. Pangapunten Mbah nggih. Niki kula wangsulaken dhateng panjenengan malih niki njenengan bawani wengi ing Trenggalek ngoten nggih. Nggih mengke kula sing jumeneng nek menawi. Tinimbang kula mboten jumeneng napa? Oh, Mas MC. Monggo Mas MC. Nggih, mengke kula tak jumeneng. Nggih, sewantene mboten nyandak. Monggo Mbah Brewok. Nggih. Gendhingipun monggo Mbah Brewok napa? Iki langsung kula paringaken Mas MC kula tak wangsul malih wonten palenggahan kawula ngoten. Sembah nuwun sanget monggo. Niki mirunggan mangke kagem panjenenganipun Mbah Brewok. Sumrambahipun pepilih menika sagung tamu undangan ingkang wonten sebelah kanan pepilih ugi badhe kepareng langan beksan kasumanggaken nggih. Mbok bilih meniki anggenipun langan beksan wonten mriki Bapak nggih. Nah, prayogi nggih. Sebagai jembar nggih. Oh
sampun. Sarengan kalian kawula sak kanca lumantar gandhen campur sari laras arum ingkang pidalem ijil saking laladan Kitha Pacitan boten kalumpen mirungan dumateng sang janing para antika sami sagung tamu undangan kakung miwah putri ingkang katembe kemawon kepareng rawuh nuni panjenipun Bapak Suparno Sarimbit minangka ingkang menggugati anamung ngaturaken pambagyarja wilujeng rawuh ugi matur geng panuwun awit-awit para antika sami kersa paring idi pangestu dumateng Kang putra temanten kekalih anggenya badhe kepir wonten satunggaling madyaning bebrayan agung mugia menika kasembadan kanthi rahayu slamet dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi barokah. Iki adik-adik piye iki arep joget apa ora? Iki nek ora joget joget tenan. Lek dilem joget diparingi dandut. Joget apa ora? Ya. Oke. Mbak Ati kepareng jengkar saking papan palenggan iki adik-adik iki iku bar joget ge bodho sinau lho ya. Heeh. Sinau sesuk sekolah gitu. Ora pareng so bangkong ora sekolah gitu. Lagune apa? Satru 2 masuk. Apa? Tiara jos. Joko Tingkir mantap. Apa neh? Godril, mbuh. Nggih siap, nggih mangke. Nggih nyebar godhong ae godril mboten tekan iki Mbah, mengki munyeng lare niki mengki nggih. Nggih mangke. Nggih waton rata satunggal lagon kagem lare bar niki mangke paripurna sepados mangke nggih to. Wis ge padha bali, bubuk utawa nggarap PR ya. Heeh. Yo. Mas ngapunten iki bojo loro, spesial untuk Pak Iron juru catat. Yang mana? Oh yang pegang laptop. Masa siji rantek, aku lho entek telu. Iya. Mboten gragas son jajal kok. Benten, Bu. Benten. Penak sing ndi? Penak sing ndi ya iki? Ora penak kabeh wong tak ijolne ya. Eh
nuwun, ibu ini emang luar biasa. Sakit rindu laras karung. Betul kowe, betul tinggal. Doayu, jonggo yang dulu. Ora liya omong sliramu. Rena wangi tak tunggu impanku. Wani sumpah apa calonmu. Barana jonggo yang dulu. Waduh bapak, waduh piung, anakmu kaya wong gemblung, kapan dika bareng ditulung. Iwak cucut mlebu ning karung, kebancut alias katut, ngentekke sawah, ngentekke kampung. Masuk masuk si loro. Semangat dulur-dulur, iki pokoknya luar biasa. Manipun Pak sinten? Mas apa Mas Indro? Mas Yaman. Pak Yaman. Mas Yaman. Pak kok mriku? Nggih. Jogete mriki Pak, kok ampun mriku Pak. Nduk,
Dalem. Iki Mas Yaman duwe kakang jenenge Khatar. Hah? Duwe ponakan jenenge Turki. Jenengan ki tenan ora. Timur Tengah. Iya man, Khatar Turki. Monggo. Oh ya. Aduh sayang. Yuk. Waduh bapak waduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias katut ngetekke sawah ngetekke kampung hei Mas Yaman asik. Aduh sayang. Waduh bapak ayu ora liya omong siramu dina wengi tak tunggu imbanku wangi sumpah apa jalukmu do ayu jago jago Mas Yaman yen murung ta trimo gantung ning jero sarung nggih Ngurus Pak Yahman. nggih Pak, sehat jenengan napa nggih badhe gantung? Mboten. Sing rarai niki lho, AC gendeng. Tak kira jenengan nggih badhe gendeng, tibake mboten. jog AC waras wiris. Lahir batin, Mas. nggih waduh bapak waduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias katut ngetekke sawah ngetekke kampung Sakit rindu menika sampun kapiyarsa Oh ngaten sih. pandemen langan beksan wis pokoke manut Mas ya lagune manut sak nyaman-nyamanmu iben nggih Mbah Priwo nggih ta ugi tasih siaga enggati wonten dalu menika ugi sanesipun pandemen Ingkang badhe
beksan kasumanggaken. Alah yo iki. Yo iki. Obat Mas. Oh iya. Nggih, banyu kamulyan Mas pun. Wis cengar-cengir ya mbok ulu ae. Oh, tesih maem. Dan jenengan beto anu to, Pak. Pasukan uruk-uruk. Pun. Lelak jenengan kampun ngoten to. Apa iki, Ca? Iki ben Nggih kula manut Mas. monggo. Mas Dulek nggih. Daya Monggo. mangke kepareng jekar saking papan palenggan para-para pandemban langen beksan Mbak Ica nggih. Nggih. Mbak, Mbak Ica. Mbak Ica. Nggih, Nun. Iki ya alhamdulillah Nggih. Bapak mung ngrasake lelagon sing ora angel diaturke Nggih. Gubuk Asmara. Oh, ngaten. Iki kang nggih. nembe rawuh. Nggih. Ika pabunden monggo nggih. Bu, matur sembah nuwun nggih ta. Daya badhe kepareng kondur saya nggih. Matur sembah nuwun Matur anggenipun sembah nuwun. sampun paring biyantu bau suku. Mugi-mugi menika pikantuk ganjaran saking Amin, ngarsanipun Allahumma Allah amin. Subhanahu wa Nggih. taala. Nggih kuwi Duk. Bot-abote ya ta ngembang lingkungan ya ngono kuwi. Nggih, leres. Sayuk rukun, guyub Nggih. rukun. Juru inceng-inceng monggo lho. Lah kathah to, Pak. Lah ternyata jember lho Pak mriku. Lho, lho, lho.
gayenge ya Allah. Anu Mas, lewung kayak tiga jaranan. Hutan wis sampai ya. Monggo masih. Monggo jaranan mawon. Yo. Woi. So. Ho. Woi. Oi. Ha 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 ha. On. Suro dua dari kebur ini Bang Astuti. Ha. Ha. On. Samboyo Putro. So. Om. So. Ho. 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 Dadi lewung atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku kudu ati rinten siang nyalu Nerbayang jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu lirmu ya iso goro kapan bisa lulone atimu suwe kan ku ngenteni lewong nganti rae to jampi dadi hati sawiji najan abota lakoni oh. Ngombe sik, ngombe. Ngombe Luar masih. biasa. Sabtu pandhita ratu. Prestiramu yadya sisianku. Mugi Gusti lilani. Tresnaku bakal ginawa mahati. Ho, ho, ho.
Heeh. Sabda pandita ratu nang sliramu dadi sisianku. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa bahati. Monggo. Matur Nggih. sepanuhun Nggih. Joko tingkire monggo nggih. Dumateng panyipun para-para. Monggo all artis wow.